Tak simpen tekan ning pati.
Bali kotang saksi tresno ku kang suci. Awak gak jumpong setiap hari ya. Mula mula bi tenang no. Tenang nak mikirmu. Ah. Tak apa bi juga mu. Lo edan lo. Bohong lah bohong. Apa? Ada beberapa orang yang aku kenal. Oh, banyak sekali. Banyak banget. Iya. Mata kamu. Ayo ya. Biyen wis tak tukokke. Wujud tali sakotange. Saiki lakok ngilang sak selirane. Nasib, nasib. Pokoke lali marang aku iki ndok cah ayu regane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok melayu aku melayu ba opo kurang larek kowe kasane kowe ilang ning ngendi dol kumpulek isi kotang neng di semedek lek sing mantap iki bedoan bos ben iki mestari te ucoy dewe ya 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 marka kamara yang manis lagi aku dicocokin malah karo rio kere piye to wis cukup mong semene wes kali kotang saksi tresno ku kang suci.